wali paling sempuh Jawa Barat sinten? Nggih menika Syekh Panjalu. Sinten? Asmane asri Boros Noras. Niku mlebu Islam zaman Sayyidina Ali. Zaman Sayyidina Ali. Bila mangke menawi jenengan nderek ziarah sing ngilen niku, wonten ing Panjalu wonten Museum Bumi Alit. Niku ana pedhange Sayyidina Ali sing diwehke dhateng Boros Noras. Mlebu Islam ganti jeneng Bayanullah. Sinten? Mabur iso tekan Madinah mriku kepanggih Sayyidina Ali. Lajeng dipun wanti-wanti ora kena mulih nek urung iso nggawa banyu sing diwadahi keranjang ning ora wutah. Karomahe niku bari nggawa banyu Zam-zam digawa niku. Dumugi Jawa Barat banyu Zam-zam sing separo disokke dadi Danau Situ Panjalu. Mangke nek jenengan mriku numpak kapal, nggih mboten? Numpak kapal niku banyu niku biyen tumpakan air Zam-zam niku kramate Syekh Panjalu nggih betul. Banyu Zam-zam disokke dadi danau, dadi wadhuk Situ Panjalu. Lajeng dados Raja Pasundan dengan gelar Dipati Haryang Kencana.